Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi Melanjutkan tentang maliki Maliki diwaca pen. pendek. Kabeh imam 7 maca pendek kecuali Imam Asim karo Ali ale isae berarti Jawa. Ibnu Katsir okay. panjang. Terus ana kode iki Kang, ana kode pewujine. Ana kode kaf itu menunjukkan bahwa ad-gum kafir. Arrohim Igo no tole maliki O tawilal maliki Igo abdu manget gumake saka asusiu as Imam Susi nget almi mal awwali ing memkang pertama Ba'da iskani ing dalem sukune Mimi pil mimisani yang kedua siji ar-rahmanir rahim mi ar-rahimi leres maliki iku carane mim sing pertama dipateni dilebokno nang no, gone mim sing kedua praktek ar-rahim ar-rahim mm. barek ya ngel ngidhin teng mice. Dawane nek jujulan menang utawa kena lahu keduwe Arrohim lafal Allahu. Lahu keduwe suci nggih. Fi ing dalem Arrahim Arrahimi ma apa Al-Qasru maca cekak. Ala harakat ini ing atas rong harakat. Mulih maca ngene kena arrohim malikiyawu middin sa'alif atau dua harokat kena utawa watta wassutu lanta wassut ala arba'i harokaten yang atasi petang harokat atau empat harokat praktake di ngokno ya hmm. praktek yuk Ar-Rahim Malik Yawmiddin utawa waktu lilantun iki Mbak Rawaris sing srodok beda kitab-kitab sing digawe Kang Arif. Nambah kata-katane to. Nak kitab-kitab sing gedhi-gedhi kata-katane sb. bahasane sb. Sb ku bacaan sing paling do Jadi ulama kurwa itu Rana sing maca dawa Sa'aduri Telung harokat Telung ngalip atau enam harokat Jadi pualing, doho, niku. Kabeh, sampe, asroh, sampe, asyarku, paling doa ini Kabeh sampai asroh Sampai arbat asar Paling doa Diramu telung ngalip Atau enam harokat Na'ana wong moco Al-Quran kok ngeluai itu Berarti orang arti Ngaji tentang tentang kira Waktu lilamdu ala sitti harakat en ngatasen nem pira-pira harakat. Prakteke Ar-Rahmanir Rahim Malikiyawmiddin. Wis mudeng nggih? Pamrangku nek maca ngono praktek. Siji nggo diwaca Terus cekak terus susi. Sambil. Terus, Wakadari galanko yang kaya menggunam Malik ar-Rahman ar-Rahimi malikim. Ikum Masih lugu kang utai madhanima. Iki ditenani mingkuli harfa ini saben-saben huruf loro. Mis laini kang podo. Diteni yang huruf loro sama atau jejer. Ala syarti ing atase sarate kuli harfa ini. Aumutakori bayi ini utawa termasuk et-go mutaqaribin. Kadhalik kaya mengkono-mengkono syarti berarti yang berdekatan makhrajnya. yang dinamakan et-go yang yang dinamakan et-go dina, bagaimana, Cove? Bisa bos sing ngerti, et-go mutaqaribin ana ora? Nang gun tajwid kan ada et-go Ada et mutama silen yang dinamakan mutaku riben yekang riban lul alul yang dinamakan ora erti yek yang dinamakan edem ee contohnya ya contohnya Sa sama sifat dan ilmiah pak sama sifat dan ee -e. iya contohnya apa aku tak takai contoh apa? berarti mem ketemu mbak e, ketemu eh mbak ketemu eh e, berarti sama mbak bertemu mem ora kura irkap ma'ana tapi irkap ma'ana eh tapi ono sing podo mem bertemu mem im, berarti muta masilain atau muta kor ribet contohnya waid kula rubuh ka dalem ya wes sing tak karepen sing tak apa ya wes praktek ae engko dibuka contohne apa sing utajen nisan contohne apa sing utama sira ora usah ada kespen go wes lanjut ae go ae nasional pokane mutaqoribun kata taqoroba Berdekatannya dan dan hmm. e, berdekatan ya eh berdekatan makhraj dan sifat eh berdekatan sifatnya, e. sifatnya. E, contohne apa Allah perno ya terus sak liyane iku contohne ayyir eh kaya waid qolar anakek ya wis ana Monggo dibaca sama-samanya. Teko bismillah alhamdu tak tambahi siji iki. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ikulah khilafa ora ono khilaf atau perbedaan. Fi'in dalam iyyaka na'budu wa iyyaka bayin al-qur'a ing dalem antaraning qurra ya Mangga diwaca Ayo bismillahirrahmanirrahim bismillah Ayo bismillahirrahmanirrahim bareng-bareng Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Arrahman arrahim kaya Mani... ngono macane siji antap tadi yen ngawiti sira cara bahasane memulai dikalon kelawan kolon Nak kolon mime pendek cekak ya ya pendek Cekap. sebab sing maca mimid dua ku alih karo asim Ngira ra waqoroa bi ku alih karo asim sak liyane ku berarti pendek maksudna boten nggih nek na, na kolon berarti kan ora termasuk asim boten termasuk ali nek asim iku rawine subah karo hafes na Ali rawine sapa Duri kalih Abu Ares. kudune apal ngono iki diwaca pendek disik sinaoni luwange waca kono imame iki langsung dijembalek ya iya wes iki sik kita waca anak nek ana sora keterangane si waqora maca bihad fil alifi kelawan kebuange alif maca karo dibuai alif sak liyane asim karo ali. Kalon termasuk asem ali mboten? Mboten. Nah, berarti ya pendek. Ngono. Antap tadi aku nakke maca Quran ngawitine nggo kalon Berarti kolon pe pendek sebab ora asim yo. Ar Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Eh, lah yang ben kepenak yo. Ayo, ayo di Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yaumiddin. Ar-Rahmanir Maliki yaumiddin. Nah, Wenak maca ngene kolon, termasuk waros yo wis katut, termasuk maca pendek. terus duri ya wis katut sebabe maca pendek Sami ya wis katut Sami ku sapa macake Hisam 28 Nah bagus Hisam karo Ibnu Daklan atau Ibnu Amir ku ya wis katut wis kabeh padha nggih nek njen ngaca waros ya pendek duri ya pondok hi Sam Ibnu Zakwan pen? saiki summa ta'tifu mongkon nuri mlanjutno alaihi ing antase ar-rahmanir rahim melanjutno asiman ing bacane Imam Asim muwes yone kolon ra pendek saiki bacane Imam Asim piye cekak apa pendek cekak Asim. Cekat. Ya panjang. Cekat sama, cekat. Panjang. <laughs> panjang. Oke. Okay. Summa ta'rifu nurus nasira alai ingatasi ar-rahman ar, ar mau asiman wa dakhala memasukkan. Wis ngatutno lho jar basane. Berarti nak asim apa? Pan. Panjang. Eh, Wis diwaca bareng-bareng. ayo ar ar-rahmanir rahim maliki yaumiddin eh ngutung e, nggih sing nomor telu sumasusi nondhi Nondi iki susi berarti endom Kabir ar-rahmanir rahim dadi sing dikaco langsung telu ae Nang nggon kita ape kene keno qosir, keno tawassut, keno tul. Tapi pastor iku sing diwaca tul, diwaca al sing dawane telung ngalip mawon. Ayo Ar-Rahman. Ar-Rahmanir Rahim maliki yaumid iso paham dipahami yo berarti gilafi arrahmanir rahi khimi mane pendek maliki pendek terus sing nomor loro dawa maliki sing nomor 3 arrahim maliki Jadi fatihah perbedaan no telu, okay? ono telu nggih ono telu to nah sing cekak termasuk gonekalon wares duri sah, sami enak sing dua berarti gone Asim karo ali. ali nak sing susi Edyom kambir okay. terus iya kanak budua iya iya kana budua iyakanastain nah wis pirang menit tul yes, lebes suwi eh, sici suwi setiluk nah, iki disinaoni Kang Uda sesuk mlanjutne terus igitinas saur nggih. Asalamualaikum Nah, iki. Nggih, negara Sam berarti saiki Syria ya kan ya. Nggih, era negara Sam yo mendhisik saiki jadine Syria. Nggih, Kang Arif, pernah ke sana ya? Itu bosok-bosok Jadi negara Sam kan terpecah dari kira Kang Arif nak. Syria yo. ya pete papat aku ngebro sing negara Sam. Iku ketok Syria. Ya Syria ya. Syria era Kang sing nggih leres. Eh iku bro sing. Iku ono. Sami nah nge, ngene Kang Nak di Arami syami, berarti Quraiq Qurai e, ibn Amir, Imame Ibnu Amir. nak ki mame Ibnu Amir berarti Hisyam karo Ibnu Dakwan ku padha bacane mong katut berarti rawi dua tuh bersepakat tapi kok disebutno siji berarti rawi karo sijine ku bidune unane jenengan kenapa kok qiraah Imam Asim riwayat riwayat Hafs ora qiraah Imam Asim toh sebab e subah karo Hafs ono perbedaane tidak sama. Bisa diterima apa ya? Nak nyebute kok Sami berarti kori e, Ibnu Amir. Jadi Hisyam karo Ibnu Dakwan ku bacaane padha Kang Uda. Engko nak beda kok ngene iki Kang Uda. Krono apa nek kene kok Antab Tadi'ah bi kolon, ora binafek. Utawa Qariul Madinah ya. Kok ora kori Qariul Madinah. Sebabe engko ku kadhang kala ana kalun karo wares beda. Anak niki pas sama nggih. Ora ana perbedaan ngono Kang. Bisa diterima mboten nggih. Nek disebutno imame berarti rawe sepakat. Kok disebutno rawawine berarti wong loro kuwi wis beda pendapat. Berane sebutane wong siji wares, mbok Duri, mbok Abdul Haris. ape kok langsung menunjuk imame kaya Asim berarti nek ayat iki padha wong loro antarene Subah karo Haafiz. Jadi ora ana perbedaan. Bisa diterima tarak kira-kira. Ora mudeng-mudeng tarak. Nek disebehna kok imame berarti rawine loro ku padha bacaane. Nek disebut berarti wong loro mesti beda pendapat. Nah ngoten nggih. semoga-mgabarokah manfaati pun amin Allah Amin Assalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh